Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Muji syukur wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sampean lan kula dipun paringi kesarasan lahir lan batin. Tetap dados umat ingkang eling lan waspada. Allahumma salam sholawat sumangga kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Insyaallah syafaat saged kita tampi benjang sedaya dipunaken umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salam taklim sembah dumateng para alim ulama, para yai ingkang kula taati, bunyai ingkang kula bekteni, Bapak Haji, Bu Hajah ingkang insyaallah barokah kundur saking Mekah. Wabil khususon ingkang kagungan hajat Pak sinten? Pak Kasmuri sak keluarga dikae napa niki? Syukuran. Insyaallah niki Pak Kasmuri IDT. Iki duweke turah. Terengge ngundakelan mugi-mugi barokah sing dipun paringi rezeki kemelimpah ruah. Allahumma sabar nggih Mas, tulung mason sisteme kontrole jero onekno enggak usah pakai ego Mas. Matur nuwun lho Pak Kasmuri sateko kene jalannya. Ning alhamdulillah iso teko mriki insyaallah Purwodadi saya maju sedikit demi sedikit mengke mesti dibangun dalane bakal alus. Allahumma bletok ora apa-apa sing penting seger waras nggih ta. Wong paling-paling bletok lemah ndut sikile wong besok awake dhewe diuruki ya ora roh ae. Bletok sikile ra apa-apa sing penting ora bletok atine. Nggih napa nggih? Aja peh petuk lemah kaya ngono terus sambat aja besok ya dipendem nang lemah. Dadi ya insyaallah jan tenan halus tenan kaya pipine prawan sing kukulen. Alhamdulillah kula dugi mriki langsung dipun panggihaken kalih kadang-kadang sing nampi grapyak-grapyak sinoman diparingi garang asem, daginge dikek piring dhewe tak sisihke tak cokot-cokot atos jebul laos. Ora apa-apa ususku panunen bendang mari. Nggih matur nuwun lho Pak Kasmuri, sampean mesti ngundang kula ngene iki mengke sampean nyangoni kula barokah. Duit leh kula melawak dadi dagelan toprak ngeten iki teko omah kula wehke bojo kula. Alhamdulillah. Nggo mbiayai anak-anak kula sing sekolah. Buktine duit leh melawak nggo mbiayai anak sing sekolah. Wingi sing SMP kelas 2 nggih mboten munggah. Alhamdulillah. Ning bijine Inggris entuk 9 dindum cah 3 dadi 8 eding. Ning najana pripun wong kula nggih mugi-mugi tularan kaya Pak Kasmuri duwite akeh iso nanggap toprak. Bojo kula nggih primpen kok Pak, ora pamer. Nek wong wedok kene ora iso nungkuli bojoku. Bojo kula tenan. Wong wedok paling iso nyimpen napa-napa tur ten
kampung niku bojo kula niku nuwun sewu. Ten kampung niku paling menonjol 17 Agustus wingi juara padu. Menang tingkat kecamatan. Neng ra tau nesu wong karo aku tresno. Jek sore ngoten nek jawab sore ngelirik kula mak sret. Aku ya mak serot. Sret-sret sewengi mripatku mencolot. Nggo lirik-lirikan. Jam 4 sore mriku bar adus nyawang kula maca Quran langsung lirik sret. Mas Kiron yang menawan, oh manis senyumanmu saat-saat berduaan aku seneng karo ya lambemu. Aku ya langsung nembang 5 menit lagi ngek ngek. Lah kok mara tuwa wedok nyapu ya melok nembang gagetu asale saka tela arek konangan mara tuwa lanang ning jaba ya kono le sak karep munduk wong aku ya bar karo mbokmu. Loh engko dhisik dianggit bar napa bar ndongakne kula supaya rumah tangga kula slamet fid dunya wal akhirah. Allahumma kula rukun kali bojo kula ora padu. Nyang apa to wong urip kok dadak padu? Ning alam donya diciptake Allah Subhanahu wa taala niku ken seneng atine kon saling meragahi karo padha padaning urip ora sah padudon. Bojo kula tenan. Wong wedok niku nek wis duwe bojo, kula sering muni wong wedok nek duwe bojo disebut istri, tulisane ISTRI. Ingatkan suami tetap rajin ibadah. Wong lanang nek duwe bojo disebut suami SUAMI, segalanya untuk anak maupun istri. Nek duwe anak wong wedok disebut ibu IBU, ikhtiar bisane utama. Wong lanang disebut bapak BAPAK, bisane anak podo antuk kamulyan. Rumah tangga dilandasi oleh cinta CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Ngene iki lek aku ngapale 3 dina lho. Ya nggo golek dhuwit ngene iki. Wonten tiyang ngendika ada pepatah kata mengatakan hidup tanpa cinta bagaikan langit tanpa bulan. Cinta tanpa pernikahan bagaikan sayur tanpa garam. Cinta tanpa ciuman bagaikan numpak becak gak katokan. Kula kali bojo kula rukun ning sakniki niki rukun lan orane wong rumah tangga ki piye? Wong wedok tresna karo sing kakung tresna karo sing putri. Asok-asok ora wong wedok-wedok kuwi, Bu. Sik melek. Sampeyan kula omongi nggih, wong lanang kerasan ora ning omah kuwi karek wong Wong lanang kerasan neng omah kuwi karek wong lanang, kerasan neng omah kuwi karek wong Eling-eling. Nar budal pengajian lah diandan iya. Arep jagung manten wedak 2 kilo. Lambi rapopo ya. Lipeni klambine arep yaksinane lah diandan arep apa ki pengajian. Makrumah sing anyar dinggo dinteni kancane ning jaba lek nindang ayo engko sik ta. Bareng nang omah ra tau gelem dandan. Wong lanang kok ngono kon kerasan. Nang omah ora tau gelem dandan. Wong lanang teko ko sawah, teko ko Tegalan, teko nyambut gawe, nyawang wong wedok nang omah ki sing seger. Ora, wong wedok-wedok kuwi ngarep lawang, dastere amoh, coklat. Rambute ruwek-ruwek, taline loro pedhot sitok. Ngono kok wong lanang kon kerasan ning omah. Ku nek wong lanang ning jaba nglirik wong wedok liya, ayo mripate. Pedhok gendakmu biyen ya. Ngono kok wong lanang kon kerasan. Bengi dijak turu ya wis ora nyegerke. Keloni ngorok. Dikekep angop, diambung ngentut. Sindane guyu tau iku lino.
Mulane wong wedok, wong lanang krasan neng omah kuwi karek wong niku dieling-eling bapak-bapak ya ngono karo ibuke sing tresna, bapake ya tresna karo ibuke tresna karo bapake, rasa gegeran, putrane diawasi. Nek sore ya ning TPI, ning TPA, esuk ning sekolahan monggo aja nakal-nakal, aja bling-bling. Nek pengen sukses cita-citane bakti marang wong tuamu lanang wedok, cocok apa cocok? Ning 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 nang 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 nang. Pelok Mas. Na. Yogane Karang Taruna. Cik nom-nom. Seragam blangkonan kabeh. Aku sok nek ndek anak ra oleh dipek yoga. Wis pemenah tukang endang nek nglindur ngamplengi sing wedok. Sing bonang ngisi-ngisini. Sing bonang nek wetenge luwe nek wong gawa panganan kene lho. Sing ngegong tekoni wis mangan gung. Mangan gung. Sing nyelentem. Barang krasa oleh mangan enak nyamleng. Sing meking titilono. Sing regbab ngengehono. Lho sing ngiter tukange siter manggone nang gurine sinden. Sindene rung adus lokke, kecing. Neno nano. Larase pleng tenan tak rungokke jojore. Aku ya mah ndek bojo sinden wis wegah. Sindene tenan gayane bedidiliram. Eman. Nek budal tanggapan, "Nduk, apa Mas? Kok nggo tas gedimen? Nggo ada buku not." Engko nggo ada buku tembangan. Bareng nang gone wing digawe nek panganan turah. Tekon kancane, "Iki wae sapa?" Sak mestine nok sing duwe takon iki gawe sapa? Bareng kancane turu tas dibuka, maneman. Blangku. Kula nate kula pegat bojo sinden. Angkono mulih kok tanggapan, mulih kok ngetoprak ngeten iki. Ning jero kamar anggitku aku ki ya wong lanang pengen ngewangi. Wong kono cucul klambi, nggawa tas, arep tak ewangi aku mlebu kamar lah kok alok. Ora butuh kae-kae. Aku ya balik ra butuh ya wis to, Nduk. Aku ngalih lah kok takon kaya ngopo. Jadi gak butuh kok takon kaya ngopo. Bareng wis suruh tenan lah kok muni. Mung sakmene lah njaluk sak pira. Ngeneki ya karek kuwi tok. Barang mas. Ben muncat mancit tok. Neno. Ning duh alah. Seurun ya. Kiraku kowe ten Citra wes suwe taen kula nek ten Purwodadi Grobogan Pati Juwana khususnya daerah Godhong mriki. Wah jan nek rene sing delok ya akeh, sing nonton akeh, sing guyu akeh, sing ngundang kok arang-arang. Sing kula gumuni ten mriku. Sing nanggap ki kok arang-arang. Lho enek sing muni to, larang nurun kene. Orang tau nanggap kok ngelokne padine util lere.
ngeten iki nuwun sewu wong jenenge seniman ketoprak dagelan kaya kula niki mung ora golek dhuwit tok nglestarikan budaya ngiras pantes silaturahmi golek dulur ora semata-mata golek dhuwit nek dhuwit gampang tek nek dulur langgeng fitunya wal akhirah Allahumma amin dadi dulur kalih dhuwit tetep lobotne dhuwit ngono salah apa piye dulur karo dhuwit tetep tak botne dhuwit kene ya ro ayo nyang padha nyangoni dhuwit iku DUIT doa usaha iman dan takwa landasan hablum minanas untuk hablum minallah Allahumma amin tekon timeng layang kina wama ruta dondonge ten kruwentul sesuk mulai iso nggodhong ngambal-ambal taan teni wis suwe taan teni rasaku hangan pijar krungu semaya helinga yen taan teni kledang-kledang lakae bocahe teko gundul-gundul pacul-cul kemblelengen nyunggi-nyunggi wakul-kul kemblelengen wakul grempyang segane dadi saratan wakul grempyang segane dadi saratan gundul-gundul pacul-cul kemblelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul kemblelengan wakul grempyang segane dadi saratan wakul grempyang segane dadi saratan ijo-ijo godhonge mlinjo godhong mlinjo dompolan loro duwe bojo ya Mas aja nganti loro yen bojone loro neng sirah koplo awan-awan aja menek kates tuku srabi diwadahi kerdus dadi prawan yo Mas aja kenes-kenes gak payu rapi disusul padus biruwa sing kaya mangsi rasanya di aku mangan dondong pangepuklek najan bagus kaya piyayi sing jenenge belong sirahe mlethek Allah mbok nyek lah aku ora bayaran 200 dinyeki ya meneng ae kowe 5 juta
Padha-padha dagelane pancen nasibe dhewe-dhewe. Nasibe dhewe. Kowe 5 juta, aku tek 200. Pak Kasmuri ndi wonge? Engko imboi lho Pak aku. Wis dipikir kok maju. Karo Pak sapa ki? Pak Kasmuri. Pak Kasmuri wis dipikir kirun 5 yuta kok belong mung 200. Nemen-men. Piantone wis ngode ibu. Bu Kasmuri ditimbali Pak Kasmuri. Anu buke apa belong kae tulung buntelno apa kono. Alah. Kayak mau ketok wis njumuk tas kresek ki enek sego, enek garang asem, enek kopi, enek kacang, enek sambel dadekne sitok ning tas kresek. Ya pancen aku kere minggat are. Nesune. Ya ora nesu wong aku iki wis elek-eleke wong rek terus digawani sego sak didone sak sambele. Ning dirasani tenan nek kowe iki ora oleh mulih. Arep dipek anak apa piye? Sing ngomong sapa? Dipek mantu. Arep dituku nggo seret-seretan putune. Putune Pak Kasmu. Iki wilayahku nek omong aja telonyar-telonyor kowe. Engko nek ana wong tuwa diantemi wong tuwa lho. Wong tuwa diantemi wong nom. Ora iso wong iki padha tuweke sing gelut kok. Lah tuwek kok randang diunduh. Urung diunduh wong urung ketok nek dipangan codot kok. Wong padha-padha wong urip ki ya disyukuri. Ya disyukuri aku wis tak syukurno kok. Iya, aku iki urip ki garek pira wene, ngono lho. Jare wong donya kerek wis ngandhake menungsa urip ibarate mampir ngombe. Iya no. Mumpung ketemu ayo do urunan tuku ngombe. Ngono lho. Maksudku ki kamsut iki ora ngono. Maksude kamsute. Maksud iki ora kok ngombe kuwi ora. Lah piye? Konotasine artinya wong jenenge mampir ngombe ku ora kok ngombe ciuke ora. Saya ngomong ngombe ciu sapa? Lah kowe ngejak tuku. Tuku ngombe apa mesti itu alkohol. Lah sapa ngerti nek kowe ngombe alkohol nyenol kuwi? Alkohol nyenol kuwi lho sing mampu. Alkohol. Lah iya. Tuwekno goblok men to omong. Aku omong apa? Alki nyenol yo apa? Alkohol nyenol. Alkohol nyenol yo apa? Alkohol wis cemepak ki nyenol ning ngono-ngono. Nyenol ki nek cilik. Nek gedhi malah nyenul. Sing nyenul iki nggone mbokmu ketoke. Kok mbokku nyenil kok. Nyenil aku lho, kowe tau nginceng mbokku kowe. Karo gawe mbokku nyenul. Ora maksude nasar ae. Nasar piye? Aku iki ngene lho. Jane petuk kowe iki ya seneng. Ning iki aku lagi duwe problem. Lah wong problem omongne aku iki lho. Omonganmu iwangi mikir lho. Gua apa mikir? Wong pikir aku dhewe ra karo-karuan kok. Maksude kowe karo aku re dulur. Ya, iki perkara anak. Anakku esuk mau sekolah. Terus jeneng bocah iki nek jeneng dolanan guyon dadi tukaran ra wis lumrah to jeneng bocah. Lho tukaran padha tukaran. Anak karo anak. Lho wong tuwane mungsuhe anakku iki nesu. Ngelabrak neng nggon kurun. Lho dasare aku suwe ra tau mateni wong. Wah. Terus piye? Blas. Njupuk celurit bapake tak bacok. Ceruah. Modaron mlebu kuman kowe, mlebu kuman kowe. Modar kowe. Tendang lapor polisi. Moh. Lah piye? Wong aku wis tak niati kok. Lho, iya nek kowe iki kena hukuman kowe. Lah, dihukum ya karepe wong urung tau mlebu hukuman ae kok. Buacok truk mati dulure telu ki mara nglabrak ora trimo perkara dipateni. Terus piye? Aku rak mlumpat tembok. Mlumpat tembok ana wong numpak sepeda motor tak jaluk wong tak juwotos. Iya, melayu aku nggo sepeda motor. Lho wong sing nyegat aku iki wis ning kono kae. Tuwabrak sing loro. Dia tiba mati loro. Tuh wis 4 po 6 kowe mau. Telu lagi ron. Telu ndang mlebu hukuman kowe. Ah, ora iso. Lah kok iso? Bareng aku dilaporno polisi. Polisi mono sak kijang. Lho. Belong ki belong. Aku numpak sepeda motor buanten. Lah. Lho kok sing polisi nyekel sopir ki mandek aku diadang nggo pistol. Aku mandek. Sorry Pak, belong salah. Pistol tak jaluk, polisi tembak. Aduh, mati aku kowe dihukum sak kathok-kathokmu kuwi kok. Piye pirang taun kowe iki? Bareng polisi tembak, dhuwur aku dicekel wong pirang-pirang. Aku terus glundung. Lah, glundung piye? Glundung ning got. Gak kok amben. Lah kowe nyapa? Ngimpi ya? Aku ngimpi. Wong ngimpi kok dihukum ya ana apa piye? Wong sing korupsi entek miliat-miliatan ora dihukum kok. Aku biasane pinter lho, awor kowe malah pekok.
Lah ya aku dhewe yo nggumun. Nek ngomong ki ngipine dhisikno. Omonganmu ngimpi karo turu sik ndi? Dhisik turune. Lah iya sik turune kok nyalahno wong. Ora matamu ora mok suweke apa piye? Rasa turu. Kok iso ngomong kok nesu piye? Ah nek kuwi jenenge wong ngimpi mok critane nek iki mau lho. Godhong meh enek banjir darah. Wih. Lah wong aku nyabrang to. Heeh. Lah kok arah ke Semarang ki menggok kuwi sepeda motor canom wutit ngerem dadak nesu bocah. Tuwek goblok. Aku dilok-lok. Kowe dilokno tuwek. Tuwek goblok nyabrang ora iso. Nesu lho. Wong aku kancamu. Iya no. Kuwi ana aku wis tak pateni. Aku langsung argumentasi sik. Oh, argumentasi Sik ya. gua Oh, sik argumentasi ya. debat sik. Omong sik. Oh, cocot karo cocot ngono. Iya. Argumentasi iki cocotmu karo cocotku didu kuwi jeneng argumentasi. Ora iso nek aku tutuk Aron. Tutuk apa lele? Oh, gak wader ya. Lah kok dhek ngelokne tuwek goblok nyabrang ora iso. Ya tak jawab tegas to. Heeh. Sing goblok kowe canom. Oh. Canom nabrak wong tuwek ora iso aku. Nesu aku. Loh, nesu. Sing goblok kowe canom nabrak wong tuwek ora iso aku. Lah kuwi nek pamane sing dilokno aku tak cekel atau tak giles ngono ae. Ana wong nabrak Aku wis kuwi malah matur nuwun. Matur wis ditabrak aku ya wong jenenge wong tuweke ya sabarlah. Besar-besar arep ngidepne tahun baru mbok menawa ki godane wong urip. Oh iya. Gak laporan aku. Gak laporan. Tabrak kaya ngono ora lapor aku. Lho, salah turun kowe. Salah piye? Salah ya tetep laporno. Kok lapor kuwi? Lah, Lah wong aku semaput kok kon lapor. Goblok men pekok mentok kowe iki. Kok tabrak semaput kok kon laporan matamu kuwi. bales jebule perkara aku critakno ngimpi dhek semaput. Alah, dagelan kondang kok bento. Aku awarku ya melu bento. Lah sing bento ya kowe iki kok. Ora ya ora. Ngene lho. Mah, Iki aku tau ngene tiba kok ngewo ngono arung karuan kok ngene. stroke kuwi berarti nek tiba. Nyapa aku ngombe stroke? Ki mengleh nguwahi teh lah pengwae Pak Kasmuri. Kok stroke? Goblok ben ra melu kowe. Oh, lah aku peng dagelan kondang kok larantrok ngono. Ngenyek dek iki wis tak obong kok. Dadi awu. Aku ki ngene lho. Asline iki kumpul kowe seneng ning awakku sing ora sehat. Sumpah. Lara apa ta kowe? Aku ki mbah Delok. Sing mau rasakne ndi? Kitok kene. gak Sing ndi? ngisor. Kene ta. Oh gak kurang mengisor. Engko ngentut. Kowe biasane tak demek tot ngono kok. Wah. Jenenge rono celuk tot. Oh gak aku nek ngentut irama kok. Irama apa dek ngenane mok leboni tangan terus. Oe ngono kae. Kuwi dolanane cah cilik omonganmu. Ana wong ngentut nek kaya slombretan. Oe. Ngentut mbok ben nyuwara biasa kok dileboni. Ini entute wong lanang karo wong wedok beda. Nek wong wedok Nek wong lanang genah nek wonge wong transparan ya. Heeh. Apa mau jagung tut ngono biasa. wong lanang nek wong wedok. Nek wong wedok entute wong uterong. Kok iso nguterong? Dadi angger bar lah. Urung karuan. Kowe nek entut nuwun sewu wong wedok beda-beda. Nek cek perawan ya tit. Nek sinden jan gilani Wah, tenan. tenan. Mudhun kok panggung ya. Ngono kae. Mula dilemeki nek lungguh. Mula sinden saiki nek lungguh nek dilemeki. Kuwi karepe ya ngerti aku. Ora. Piye? Sinden nek lungguh nek dilemeki iki entute ra nyuwara. Piye? Ya paling mak ngono tok. Kuwi jane getak anake apa piye? Oh, gak. Aku tahu. Saking dimpete kok. Aku tahu karo sinden ngene iki kisinan sindene. Perkara. Lah ngene iki jam 4 kan bar. Heeh. Dek lungguh kok sore kira-kira senep weteng iki. Kebelet pipis, dek sing di omah arep mlebu nang ngene sing di omah sungkan. Heeh. Lah aku ki ya wis kebelet pipis, aku pipis sik. Iki rak wit, pamane kowe wit ning kono. Aku ki wis lungguh nang kene iki ndisiki. Wis ngene. Lah kok deke teko kok dodoan ki tanpa ndelok aku. Kebelet. Brok ngene iki karo tok. Ate kaya nggo diesel ngono. Wes yes bareng ro aku nang ngene. Wong edan.
Nyapa to ning kono kuwi? Nyapa ta kuwi jenenge? Lah wong aku sing lungguh dhisik lho kok. Kowe kuwi aja ngelek-elek sinden lho kowe. Apa? Kowe rong roh bojoku rak gedhi wonge. Kaya Bu Suci. Iya. Ditane pacar. Bojomu ki enek sing butuhne. Kon ning Boyolali. Nggo apa? Bokonge arep go citakan wajan. Oleh. Omonganmu sithik ning clegit kowe. Ana bojo rek bokonge disewa nggo citakan wajan. Omong bojoku aja ning nggo citakan wajan. Wingi ning pasar Karangrayong tak ijono jengkol renek wong gelem kok. Omonganmu ki ya aja meneh kok bojomu nek nguyuh iso gugah wong. Piye? Bojoku kandhane wawake lemu nek. Ana susu. Nguyuh Mas. Nguyuh lawang tutup der. Kamar mandi rak keramik. Nguyuh kebelet apik abane. Piye? Kaya keramik digerendo. Piye? Jiye jengi sisan kok malah ana wong wedok nguyuh cepok. Bojomu penggembal kirek. Omonganmu Atik suarane kaya anak kirek. Saiki bojoku pinter, tak ijolno wis. Wis, ya alhamdulillah sukses. Sukses. Lho kok sukses? Bojo dijolno kok sukses iki? Lah nyapa kok mau ijolne? Ngene bareng saiki. Pasangan anten. Maksude? Casinge gantinen bojomu. Masamu HP apa piye casing Sing lara sing ndi kira-kira? Delok. Kowe omong aku sithik-sithik ki ngerti lho. Sirah ki nek jarane separo apa jenenge? Ngelu separo ngono kan. Transmigran. Kowe tak jejet sisan lho kok. Aku awur dagelan pinter kok malah melok goblok. Kok diomongi nek sirah lara separo kuwi jenenge transmigran. Migran. Migran transmigran. Transmigran ning Sumatera kono. Migran ki bumbune apa? Migran. Sirahmu tak kaya pace to. Kok teplen terus. Ha nek kowe duwe penyakit iki nek kono mbok go jamu entuk. Akeh nek pengen molo-molo congormu kowe. Nesune. Wong pancen iki dicithak karo umurmu ki pira lho? Lho aku bocah pira wene? Biasa masyaallah kaya bayi ajaib. Bun-bunamu rong buntet lho. Kok iso mak mbut-mbut. Ngono. Nyapa? Mulih. Lho mulih nyapa? Mbok lokno elik. Bagus, belong bagus. Belong bagus. Sing lara sing ndi? Kene. Sik. Usus buntu lho. Ki nek ndelok anune. Kowe iki dagelan picek apa piye? Ana wong sirah migren kok usus buntu kok nggone nang kene lho. Kowe pengen waras ora? Iya. Nek pengen waras manut to. Wong namban ki sak sembarange. Ngono. Wong ki wong jenenge lara kene sing dipijet refleksi kene kok terserah sing nambani to. Ngono. Kira-kira mateni ora iki? Ora. Kowe kira-kira ora waras nek mulih nukokno gedung. Sik to, ngono. Sik. Kowe ganti ndas gelem. Ben gak Maksude ana wong lara rek ndas kon ganti lho ngono ki. laramu wis suwi po sedelo? Ya bangsa ana seminggunan ro. Seminggu? Heeh. Wanyar kuwi berarti yodium. Nek lawas Salep. Dadi nek ngobati apa wae iki nek lawas kuwi salep. Nek anyar kebeler anyar yodium. Oh, lah pamane nek wong numpak sepeda motor tiba. Anyar apa lawas? Nek anyar wong lagi. Yodium. Nek lawas salep. diamuk wong ron. Nyapa? Winginane maratuwaku matane lara tak seleb disenesoni kok. Ya perkara tak tekoki matane larane anyar apa lawas, Mbah? Lawas tak seleb. Ngantek iki rung iso melek wong kakean seleb nang mata. Jenenge sisan kok malah. Kuwi tukokno sing marendang waras, mripat ki nek sajak lamur ya to wong jenenge wong ki kegawa umur to. Ana sing plus ana sing min. Nek kira mripat ki nek plus e ana mine ketoke wis lunga wonge. Kok nglumpuk ning matane kono. Kuwi nek mripate rajek blereng piye tukokno Alteco. Kuwi tenan, Long. Suwe-suwe tak ciak dhewe kowe. Ana mripate kon ngalteko kuwi. Lah wong lara kok lawas kok anyar. Ora ngene lho. Nyapa? Bojoku iki mergo ngene. Aku iki padha karo dianggep kaya babune. Wong dioyak kok nyambut gawe terus nganti awakku ora kerumatan. Aku sing asli seneng guyon karo kowe ning tak empet-empet ora betah.
bojomu nekan kowe. Bojomu nekan kowe. Iya, iya. Kowe iki dadi wong lanang kudune iki piye ngurusi rumah tangga. Abakmu lho. Wangklek. Wis ditinggal ngalih bareng kok jek moro disorot-sorotno. Terus perlune sebabe apa bojo? Lah karepku. Wong kowe nak dulur. Ya. Solusinya bagaimana? Supaya bojoku kuwi ora nemen-nemen tok ngerehno karo aku. Di samping wong lanang kan kepala rumah tangga. Ning nek kenemenen rak ya elek to, Ron. Wong lanang ki bebasan presiden rumah tangga. Nah. Nek wong wedok kaya ngono ki nek aku lho. Begitu dhek maju kok, Mas belok karepmu piye? Tak jawab. Piye? Ora sirok, ora sutil, ora wajan. Bung duwe aku ya. Ora melok, ora kuintil, ora doyan. Iki lho gambarku. Lho, iki gambarmu kok gambarku. Engko nek ngentut terus mbok kenekno. Kowe pura-pura lara. Pura-pura lara piye wong waras kon lara. Jeki sisan kok malah. Lho kowe iki gelem manut karo aku ora? Iso, lara Iki tenan kon etok-etokan. Golekne solusi wong wedok ki nek roh wong lanang lara ki biasane ki apa ki gandrung. Lho wis watuke. Mbok rasa nganggo gulu kuwi. Gulu. Mau ndas arep mbok ganti. Saiki watuk ora entuk nganggo gulu iki. Kok nganggo gulu pitik ngono. Dhuwur gedhe ngisor bengkik ngono. Seneng nek kancane nggo tontonan. Ana wong rek kon ganti gulu pitik. Ilatmu ngepak. Mau omong sitok kok malih telu. Telu iki sing loro kan gone marang tuamu tak dobrelno kene. Kowe engko nek lara bojomu mesti ngrasakne kowe. Oh alah Mas kok kebangetan men bojo sing tak tresnani kok lara. Lah saiki kowe lunga pijet engko wonge tak omongane. Ana tukang pijet ampuh ndi? Tukang pijet ampuh. Pijet ampuh pinggir dalan akeh tolong. Nek wong nata aspal dalan ke lho kowe. Kowe nang kono pijet penak kowe gedhi kok. Iki meneng-meneng ketoke arep nyekakno nyawaku. Ana wong pijet karo slender ora modar piye. Wong ki karek golek tombo ki judul lan urane kok. Yo nek pancen ono aku tak golek tukang pijet ku nek tekoki bojoku omong nek wonge pijet ngono ya. Wer pijet? Iya. Butuhmu pira? Ya sak pawahe wong jare wong jalan. 1 juta cukup ora? Sak yuta nek karo kamar. Lho karo mangane karo ning dalan petuk kanca. Omong sing akeh sisan. Telu nek 3 juta. Teh akeh men. Nesu. Udah 1 juta kurang. Ya 3 juta akeh men. Untukmu suwek. Belong nek nesu dak kaya bajing. Kaya apa? Bajing. Lah, Alah ora anggungane kok. bajing tok to. Ora nganggongan to. Nek aku kaya bajing lah kaya kowe. Apa? Garangan nek anyang-anyangan. Barangan anyangan kaya Jawa-Jawa kewan. Aku pemuda cacing ki cangkeme ning ndi? Kaya kono cacing cangkeme ning ndi? Bingung kowe. Ngarep to. Ngarep ki ndase cacing sing ndi? Wong padha ngarep buri. Iki lho mbase bawa. Wong ra roh kate. Cacing cangkeme ning ndi kowe ra roh? Ning ndi Jajal? Ayo iki-iki nilik-niliken ku nek guyu ya ku cangkeme. Goblok heran. Ayo, aja ning omahku kowe. Ngejak ruwet aku ki wong lara. Ora mbok Lara. malah mbok lono kaya. Wong lara kok tekokne cacing. Lah ya. Ngene iki. Jare mbok kon pijet kowe iki piye to? Lah aku nek kira ora walas aja mulih. Ngono. Ora tetep mulai ron wong di bojo kok. Lah aku nek terus aku awarno kono tukange pijet meteng piye ora. Aku kan wonge kenormalan soalé. Normal wong tukange pijet wis tuwek lho kok iso ngengkel arep ditem. Rewet ae iki sida pijet apa ora?
Ya picetan nek denahke swidak 5 warma tengi iki lho jane kowe iki piye? Wong iki wis tuwek warma tengi tak lapor lho kowe. Laporno sapa? Lah pik nenggone Pak Lurah. Lah Pak Lurah isih esu. Ya wis nek no. Tenan lho ya. Engko nek bojoku teko omong Akane belong nang ndi mati. aja belong to. Bojoku nek nyeluk aku AA. Bojomu nyeluk kowe piye? Wis seru aku. Wong kowe dek nyeluk bojomu yo Rupane kaya ada Apa nek? wong diceluk Aku arep mbok gentine. Kok bagas digenti rupa. Jile ceki sing loro aku geblas. bocah Suwek piye omamu? Suwek. omah kok disuwek. Disuwek kok. Awak kesel-kesel kok. Karepmu berubah karepmu ora karep. Walah long, bojomu kok apa lengone oli kok. Kok iso kaya ngene. Sapa ngerti engko nek belong mulih kesuwen nek pijet aku ngenteni. Iya tapi jane kemulane kok ora iso. Tengah imbuh kok bolak-balik. Biasanya ora tengah-tengil. Yang. Helo. Kamu ketahuan pacaran lagi, Dek. Wong loro kok iso nyanyi? Nggone. Ki nylimur kilo sirahku ki. Aduh mripatku kok krasa loro ta. Piye, Mas? Mripatku dadi loro kupingku loro. Mripatmu loro? Heeh. Dadi loro mripatmu. Aduh. Kamu ketahuan. Mas, loro apa ngene iki kok Ya mak, aku mau tukokne. Mak jajan ya. jajan wong loro kok mau cepaki jajan kok. Terus kudune apa jare cangkeme pahit. Cangkemmu dhewe kuwi. Ngono golekno sego bentang warak ndang waras. Sego. Heeh. Wong loro kok doyan mangan sego. Ngono iki edan apa piye? Helo kamu ketahuan. Pacaran lagi. Wis minggat bareng. Kujene belong pekok. Kok ngerti nek aku lho kok ya ora pangkling kok. Gelas ndas kutuh ndase belongke bentret. Yo gak lho. Ora udan rangin nenek panganan teko. Rezeki ya. Rezeki apa? Iya. Kok kaya manuk ae. Jan kok piye jajan gedang sak ipit. Long. Bola ilaha illallah. Kowe tak golek ilang lho. Matane. Tak darani belau jebule kok kirek anu. Iron Salinul. Wong ngerti nek kene kancane kok iso
dikuak kok. Wong mangan-mangan ki anggere atawa karo kanca. Wis ora iso rezeki dhewe. Kowe wong Jawa Timur, aku wong Jawa Tengah. Ayo. Ketemu nek mangan kuwi tawa-tawa terus. Ora tawa-tawa nipis kok. Ngakeh iki tawa. Kowe medhi tok. Apa? Urung diudek asem bojone belong iki. Emproh. Emproh kowe kuwi. Kombenen nek kowe gelem. Aku mung bar tanggo wow. Apa iku bab cacing ya? Kowe pengen mangan Aku wetengku ngelih tekan kene mau jane ape njaluk mangan kelawar. turu Njaluk mangan sing belong. Kowe biasane kowe dagang karo kelawar. Kowe turu ning kene wengko mesti entuk panganan. Enane. Wis to, rezeki. Aku wong tua tak ugemi lho. Hmm. Nek anjen wong tua omongane mentra-mentre, ceprot watu cangkeme. Kowe jane iki dagelan apa malaikat? Kowe arep nyeprot kancane barang Tenang. Aku ning kene turu. Yo. mripatmu neker. Ya. Aku roh raimu wedi. Aku dhewe ya roh kowe ya wedi kok lesah. Bojo nem neng ndi? Wis kono turu kowe. Aku turu kene. Nang kene apa nang kono sak karepmu. Kowe iki wong tua ditiru wong enom. Wong kenambene ning kene lho, bayange ning kene ya ning kene. Carane aku turu piye? Ya matamu culeken sik. Wong tuwek turuke kok ora iso. Ngono kowe turu sambat lara. Ngono kowe lara sik. Kowe iso lara apa ora? Oh aku larane iki angel. Nangisku ya angel, carane lara iku piye? Carane lara ya siji sik. Engko nek bar siji lara. Terus 3, 4, 5, 6. Umpamane aku gawenen lara, irungku ben nyonyor kabeh carane piye? Kowe roh jaran. Roh. Golek jaran kon nyelentak kowe sik. Wong lara kemulan, turu. Ya. Rambut tumotoke bingung. Kuwi Nyek piye? wanen. Aduh. Anu sik nduk. Anu nduk delok dipekekehne sithik nduk. Nah, sambat Nduk. Ya. Nyebut asmane pangeran wis pecah kok, Nduk. Wis pecah iki. Wong turu kok kaya arep mbayek. Aku turu piye? Dita, delok. Anu ya Nduk, terus. Lah iki wis metu ndase loro kok, Nduk. Irunge dawa. Bayi kok metu rambute kaya ngono ya, Nduk. Piye apa mau diplin? Ditembake bayine ning kono ben mati. Aku iki turu kepiye mbok jujur? Ya turu jujur lah, ngono. Asik. Wah, sikilmu kena demam berdarah iki. Ono wae lho. Ah, plenik-plenik abang. Oh, bekas borok ta. Tak nggih nek bintik-bintik merah. Aku gudikan. Detak ngono, sambat. Aduh sembah. Aduh piyo. Yo murah ndelok. Aduh nyai. Nyaimu kuwi, Pak. Aduh mboke. Mbokmu mati no kok celuki. Wong kok kowe ya. Piye sambat ki sing semu. Semu piye? Lara. Angeme kaya donel. Amit-amit jabang. Aku malah kudu Wong diwarai lara kok cerewet ae. Turu. Tak kemuli. iki piye iki? Malah kaya aku mudar pulang. Wis, tak tinggal untuk panganan wingko. Iya. Iki suarane ben bandar. Aduh. Tibane ndasmu ya. Ngrucut goblok. Mosok mbok culek. Mung karepku sik loro kena sitok. Nah, Mesti entuk pangan ya. sing melas asih.
Melas asik. Iya. Mlebu alas matane karek sak sithik. Aduh ya iya. Aduh untu kok larane ngene. Mas, kira segane mau jare njaluk sego. Tangan kene. Iya Bu, dok kono. Lho, Aku mlas. kono saiki kok ganti manggok kene iki muser ku piye to iki? Awakku lara kabeh, untuku cekot-cekot aku jupono parem boboki. Kok segane tak pangane. Paremi bobok. Iya. Ganti pangan ya. Iya iya aja kuwatir menawi bablas. Kene kene ganti pangan. Kene bobok. Lempot. Cangkeme kirun kok mangan ndi. Yes. Kenalan. Titip sego. Teko-teko rembadok rumah saya. Naik. Aja go jari e. Karepe piye teko-teko mangan. Ini sing lara urung mangan blas. Iya. Weh. Oh, alah yo. Yang pijite jos tenan pijite. Oke cek rotok. Langsung iso udut aku. Yo. Wah, gobloke. Kowe kok ora mau cari abang. Aduh. Urung batu. Iki apa? Bentar mari kok ya. Mas. Iki apa? Jare mau njaluk bobok. Sing jaluk bapak sapa? Permangan, mau wis tak wenehi kuwi panganan. Jajan wis tak wenehi. Terus bobok iki diboboki kok malah. Kowe tak pateni. Pateni iki lho, aku iki kurang piye to aku wis manut. Sing jaluk mangan ki sapa? Lah cangkemmu ndek mau. Lu malah nyangkem-nyangkemno. Iki wis tak turuti lho. Jaluk mangan wis tak tukokne sego, jajan wis tak tukokne. Jaluk bobok wis tak boboki. Mbok ngodiar sing mangan ngombe iki dudu aku. Karo aku. Jajane aku. Mrene su. Aku sune iku rike. Ora. Aku iso diboboki bojoku sing galak bobok ta, Pak? Mbok Aku. Rene. Monggo kene. Monggo arep dipakani sing wareg. Pak Kasmuri ngampil bendone, Pak. Jadi iki masih jaluk mangan aku iki sapa gak kowe to, Mas? Iya. Suwe-suwe tak jeglang. Aduh, iki sepurane ya, Mas. Dadak kira ora ya. Mau aku mulan aku gak ngerti nek kowe. Kowe ledek ketoprak kok begenggek kowe.
iki Taurus. Bojomu nek wayahe didu ngono ki. Wayahe didu iki salah ngombe jamu kok. Biasane ngombene jamu sari rapat. Lah kuwi iki ngombene jamu sari tretek gentek. Kowe wong loro kuwi ora pranaan menungso. Ini Pranaane kucing kera. ini iki tetep Taurus ora sing mangan jajan ngombe wedang sapa? Mangan sego sapa? Kula Pakde. Lah sing njaluk bobok sapa? Kula Pakde. Kok iso ngono iki aku piye? Seneng kowe nek rupaku kaya celeng togok. Niki ngeten lho Pakde. bojomu cangkeme loro ah. Loro ndi? Siji tok ora loro. Bilang cangkeme loro. Siji. Loro Siji. siji iki. Madhep rene. Ndangak. Lah iki cangkeme loro. Awak wong urip ki amrih disayang wong wedok iya nyambut gawe kok wong wedok anane nesu muring-muring lah kowe ya lolak-lolak. Lolok piye? Aku iki wis nyambut gawe. Nyambut gawe niku jeneng wong nyambut gawe iki nek pas awak apik ya nampa rejeki akeh. Nek pas awak cobek nampa sithik. Ngono iki bojoku ora trima. Wong iki niru kaya Bapak Kasmuri. Aku mau niru piye masa aku ya wis anut kowe. Kowe dadi bojoku 30 tahun. Kalung iki iso nganggo kalung sing nukokno sapa? Iki apa kowe sing nukone? Lho aku takon kok. Kowe kira nukane sik. Kenemenen kowe wong wedok. Kenemenen. Temen-temen Bojomu piye? sirahe ngempek penjara dan aku kok. Mas, iki. Ron, Dianggep cangkem bayi. ora, iki nek upama gedange ra tak gua ya kaya bar ditelaki bayi. Seneng nek kancane sengsara. Iya Mas, wis ya Pak Mama. Mas, telek. Bojoku yang ngono ki lang biasane. Kowe iki kok apakno, Mas? Ngono terus meteng. Gak ngerti ngono ki terus meteng. Togae ngene lho Pakde Haji. Piye? Wong lanang kok gelem dikalahno karo wedok nemen-nemen. Wong lanang paribasane kembang tebu, buang satu dapat 1000. Nek iki ku wong wedok kembang tebu taline tutus. Wah. Buang satu nang omah dikrikiti tikus. Dibuang 1 dapat 100. Lah iki nek bojoku metu nggo krayan, lah aku metu ra taboki wong apa. Kowe sing sadar. Ngomonganmu ya terus nyarotne. Kowe iki karo jagung aji Oh jagung. iso aji jagung. Lah jagung ke sak pikul dipikul gone pasar dijaleh dinyang wong. Kowe dipikul sing nuku sapa? Kula larang jagung. Turne wong lanang kok trimo mbok sepelan iki ku wong lanang iki. Omongi ben wedi. Elek-elek pangeran katon. Tapi ora kena di anu sepelene. Ora kena iki pangeran katon. Ya Mas. Mas aku jaluk 10 ya Mas. Ngampleng bantere romong tangane kapal tok. Iki yo ngono karo bojoku iki bojo sia-sia. Bojo masa sirah kok dingenekne ya Mas. Nah iki yo ngono. Ngerti nek bojoku elek-elek iki ya bojoku masa sirah sing bojo. Jingang. Liru lemu miso. Piye? Miso kok hecingan. Henci apa piye? Lah sing bener nek Bajingan. kowe bajin ora. Wong aku ngamuk bojoku aku malah mbok bajin-bajinke. Wong dibenerno kok malah. Oh, jingang. Lah sing Liru. Lah sing bener nek Bajingan. ijoli segoku. Apa? Kulo anak sing kirim surat ki lho. Ngono. Surat diwaca sing apik wong penyiar ki ya karo lungguh sing satoto. Iya,
ngiyung. Iki. Ngono lho. Piye? Ora maju. Balik kok sirahmu digo dolanan to. Ngeh. Iki mesake iki lho tak los-los. Aja mbok glinter-glinter nang. Wah, iki ketoke kok dulure Sumanto iki. Untung kok ndak dhuwur. Untung kok ndah dhuwur sing mbok klethak. Ndak karo mak ciput bingung. Selamat malam buat Mas Kirun CS. Saya mau minta gendeng. Wah, rene. Kurang bulu. Saya minta diwut-diwut olah kakean. Minta gending walang kekek. Lagu ini saya kirimkan buat teman-temanku Bondol CS. Terima kasih dari saya Mas Bagong Lengkong. Lengkong pun tinggi? Iya. Urek-urek delosor. Wong aku delos. Omonganmu. Wong pirang-pirang kok rokok siji tok ya. Cik ditukoke. Awake rokok gelem. Sing ngatong jiya mbak ning ngono. Nang ngene biasane bareng kok sing ngene lho. Lah tak jeloki. Takoni wonge pira ben rata. Nek yogane akeh pira, Mas? Lho kuwi yoga apa ngedekno omah? Yoga 114. Kuwi iki lho jenenge ngerampok ra ketok ya iki. Amit. Go sidene rokokku ya. Jios sumpah. Aku nek nang Purwodadi iki nek arep nang nggone Randu Blatung kelingan bledukku. Nah, Ya ta? Bleduk-bleduk. sing bluk Ah, iki jebul sapa to biyen isone muncul lumpur bledukku iki? Ya iki. Ono sejarah. Lho iki wong sekti. roh dhek. Iki nek ra wong sekti ora kaya wong bledukku. Lho. Mekan ta? Wong sekti iki. Wong sekti. Aja padha nyepelekke. Dia nyepelekno belok. Potongane Ora wong bledukku iku ora mungkin. Lho. Piye? Aku ora umuk lho. Gawa sejarah. Gawa sejarah. Atos iki. Mula aja najana kanca aja nyepelekke belong nemen-nemen. Lho. Nek iki lara tenan nek iki. Kowe iki arep ngarah patine kancamu dhewe. Sandirana bosok ngono iki bolak-balik lho. Dadi Dagelan wis do mati siji-siji aja pakai pencilaan kowe. Ngeni. Kancane bar mati bareng kok iso ngancam kancane. Sapa sing mati? Sabuki. Heeh. Dagelan Basuki kok sapiki. Ngono. Iki panyune walang kekek. Enak slendrone kok ora? Walang kepek. Ono no gamelane pelok slendro kok. Pakde Haji. Lah kan? Walang kekek. Gandeng jali. Bojoku nek bukan gending Jawa ra iso, isone karaoke yo. Ora ana lah karaoke iki apa? Sing nyetel terus bonge bunga-bunga. Ya ampun. Senenge karaoke re. Iku meneh. Karaoke. Mbok berarti modern tolong long. Wong urip kok zaman koyo ngene muni karaoke kok karaoke. Tukokno semliki dino lho. Ini apa? Ana apa? Nyapa? Olah gek roh nek lupamu elek ngendi? Paman wong bedang kepalang kali putung wate Alon-alon. rondase belok ning kono ke laku putung
wate putung wate Gong tak senggo putung atine dari mana tetu detak nek duwe intro ngono Mas walang kekek mencok neng tembok mabur maneh mencok neng pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati ya ye ya we ya ya ye ya ya yo ya yo manuk sriti kecemplung banyu bengi ngipi awane ketemu aroma manis sing duwe sapa ireng manis sing duwe sapa tuku bakwan neng Sukorejo endok demak kok bunder ana prawan kok dipepet Joko bareng krasa penak ya Mas kok kiyer yo ya yo ya yo sandal japit dudu bakia panggonane nyelempit rasane enak dulu kereta sekarang bendi kalau bendi mana rodanya dulu cinta sekarang benci kalau benci apa tandanya Long aku sing paling utama nyuwun pangapunten ning Pak Kasmuri sakeluarga nek ana lupute ning yo matur nuwun leh paring apa kerdana awake dhewe sak prikanca kowe karo aku pinangka wakil rombongan ya kesumo yen ana klera-klerune lan kekurangane kanca sak rombongan nggone paring panglipur muga diparing kebaing pangapura oke mekaring budaya nambahi kuncaraning bangsa iya iki gripe gedang gripe telo iki padha rasa